murah bos, paketan murah. Piro? Paketan 2 barang ki tinggi seserahan ya. Piro? Super mewah. Oh, mewah sing iki. Ya, 8.500.000 tak kai loro bos. Sing ndi Mas barangnya? Yang pertama divan. Ukurannya 160 kali 2 meter. Dan bos, ukirane. Jan. Wis serasa tidur nang keraton iki. Nggo iki. Bahane full kayu jati. Serasa ning kraton iki. Bos, dan. Wah, timbul lagi. Iya. Tim perentol ke. Jan, mesek Ini masuk. barang pertama. Heeh. Sing kedua iki lho, bos. Kursi meja tamu. Sing formasine 3-2-1-1 plus meja. Ki po kursi anu anak gajah apa kae? Iki jenenge tulang gajah. Oh, bos. tulang gajah Tulang ya. gajah ki tengahane iki lho, tim petekel iki lho. Gede-gede lho. Oh iya, Enek ukire jan mening. Iki kanggo wong 7, bos. Satu set iki nungguane. Jadi super jumbo. Sedeng tenan pura wong 7 kae. Wong 7 lagi ya, iki 3. Ya. Terus 5 ya ta? Heeh. 6 Ya. terus 7. Oh iya betul. Heeh. Heeh. Jadi 2 barang 8.500.000, bos. Bahannya full kayu jati kabeh. Nek arek order piye, Mas? WA-ne di bawah bio profil, nek karo aku ki penak, bos. Piye? Nek order gak sangge DP, gak sangge uang muka, nggur kirim alamat lengkap karo selok, gitu. Heeh. Barang tak kirim teko omah, dicek sik lagi dibayar. Oh. Misalnya iya, orang iya. sesuai, orang Heeh. kayu jati, balikno aja diterima. Wis paham aku ki. WA-ne di bawah bio Ya profil. mabel sing paling amanah sak Iya. Indonesia Ya iki. wis genah barang kowe. Genah ta? Oh iya to, bos. Sepila, bos? Oke, iki.